Jual sisol yang punya kawasan. Tangannya di atas, kakinya juga ikut di atas semuanya. Masukkan goyangnya. Tarik, sis. Tangan di atas. Good mongko. Biasanya nek matune ngene iki terus reokan terus salto. Biasanya ya. Biasanya. Ayo Raka tolong, ayo tolong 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 tolong. Lah iki dirimu saya mampu apa ora mumbul sak lawase ngono iso apa ora? Lah kok sak lawase lho. Angel. Wes angel. Angel tenan tuturamu. Tare sus. Semongo. Semongo. Kini tinggal you
kesempatan ngono kenapa Mas? Loh. Berailing to. Engko dekne nek kene ngececek kabeh tekan omah entuk lawang lho. Piye? Upload YouTube ora upload? Eh, upload YouTube. YouTube-e engko bokno aku. Wes angel, angel. Engko tak upload YouTube, nanti di upload YouTube tolong ya, Mas. Tapi Mas, iki diblurke wae wajahe. Lah pancen wajahku wis blur kok. Wis diblurno nek ya percuma. Ya wis blur pancen kok. Nggih amit piye Pak Bu nggih. Nggih amit sewu. Angel, angel. Tarik mra. Tolong ditarik. Ketoke wong wis ra kuat narik. Kini tinggal aku sendiri.